Saya ngunggahke aku karo adikku. Hari ini dibantu Bapak Barok sing ganteng Dewi. Ayo di unboxing. Set. Tak cekli deh. Terus. Langsung diagem. Sip. Masuk, buka. Baru. Kia. Set. Cekelan niki Pak, gagangnya sing mriki. Nah, sik lang. Nggih, dipaske sak nyamane sampean sik. Nyaman sing ndi. Yuk. Nah, kan saged nak ngadeg kuat to? Nah, sik. Nggih, iku wis dipapah sik. Pelan-pelan mawon. Mundur gitu, Pak. Nggih. Aduh. Wis keren. Ngeten Pak, ngapunten. Nggih. Niki bantuan boten saking Basnas. Nggih. Niki saking relawan. Nah, terus. Terus. Pak jenengan sakit napa? Gagal ginjal. Gagal ginjal. Sudah 7 tahun cuci darah. Sudah 7 tahun cuci darah. Di RSI Sunan Kudus. Sunan Kudus. Kalau untuk transportasi nih Transportasi pakai Layisnu. Berbayar? 100.000. oh, nggih. Berarti lemes semua nggih, Pak. Namanya sinten, Pak? Muhammad Rifai. Muhammad Rifai. Ini amanah dari orang baik, Pak, di Jakarta. Terima kasih. Nggih, semoga bermanfaat kangge panjenengan, kangge memperlancar aktivitasnya panjenengan nggih. Nggih. Pajar metu dhewe, salon-alon sak isane. Set. Oh, di sini rotok naik ini. Tetap naik. Nggih, ora apa-apa. Tangane. Nanti coba Pak. Nah, iso pepet telur ya, Pak? Pepet telur pol. Wis. Panjenengan wau kan mangke